Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu. Lho Le, lapo sampean kok budal dhisik iki mau? Kelambimu kok telas kabeh, ndek kacamata menisa. Anu Bu niku wau. Kula kan ajenge bidang. Lah kalih mak niku digebyur banyu. Soale kula niku makan goreng rengginang, Bu. Kula enceng-enceng ngene. Kula ndamel kacamata niku gara-gara Lukman, Bu, winginane, Bu. Dijaki dolan HP sampai bengi-bengi, sampai jam 12 bengi. Iki lho, Bu. Ah niki mendol sisi niki lah. Niki mendol sisi, Bu. Gara-gara Lukman. Bu ngecah urung teko, Bu. Ketimbang aku lari sampean lait kacamata aku, Bu. Oh alah, ngono to Le, tak kira ben koyo artis ngono. Wis, nang mari ya Le. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Le. Waalaikumsalam. Bu. Lah. Apa? Pun nang kono. Untuk. Nyapa to Le sampean iki? Terus bawa Bu. Aku jujur mesti ya. Aku kene. Lu babak berapa kali? Bang lho. Ya wis, aja rame ae, aja beker ae. Ayo nang dimulai ngajine. Ayo, coba bareng-bareng dhisik. Warjukani fama. Oh iya Bu, iki kurane sampeyan ini dari tak bawa mulai iki Gurine Le. ini dari ngene tak bawa mulai niku. Matur suwun ya Le. Ya, Bu. Ini ngajine teko ndi ae? Nggih. Sapa sing diiling Lukman ini halaman pira iku satu? Halaman itu Bu. Halaman pira sampean iki? 17. Pinter. Halaman 17 ditulis telung baris ae gak usah kakek. Bu. Bambang, ini sampean halaman pira? Piro niku? 11 Bu. Oh ya, pinter diiling halaman 11 dan Bambang ikrok loro. Bayu, halaman pira niki Bayu? Kula halaman 9, Bu. Sama kok karo dhewe kok telu halaman 9 ae gak dililih. Lalu bisa, Bu. Ya wis, ya nulis telung baris ae gak usah kakek. Karo tak celuki siji-siji ngaji nang ngarep nggih. Nggih, Bu. Sadurunge nulis maca bismillah riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Lukman, sing ikrok siji, ngaji dhisik dhewe. Nggih, Bu. Ayo ndang munggah kene ngarep Ibu Guru. Man, cepet, Man. Coba so. Ayo nulis. Aku ngaji. Halaman 17 Bu. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, Bu. So. Sha. Sya. Sha. So. Do. Padha karo Sha. Pinter. Ro. Ada titike. Ja. Pinter. Sa. Go. Kok ngerok. Kok ngono? Kok. Kho. Pinter nah. Kho. So. Kha. So. Da. Sa.
Sa. So. Sadaqallahul adzim. Pun pintar. Lukman sesuk halaman 12 nggih. Nggih, Bu. Kene ndeloke, Bayu untuk sak pira ket mau ngomong ae. Niki lho telung baris to. Yo, Oh, niki lho. pintar. Nang ditutukne 3 baris. Ngundang ngaji nggih. Mang paling rumah. Wis nulis untuk pira sampean mau bar ngaji? Lho Bu, diganggoni Bambang Bu. Yo, Bambang. Bambang untuk pira sampean nulis e? Telu Bu. Oh iya, pintar. Ndang engko bar ndang ngaji. Ya Bu. Bar Bayu ya. Bu, kula pun mantun. Ya, wis nang mrene nak ndeloke. Ngaji pisan, Bu. Oh iya. Abusi bare. Oh nggih. Lho Bu. Iya, pintar. Wis 3 baris, pintar. Nggih. Ndang ngaji ya, lha pira sampean iki? Sama. Sila. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Khosi'ah. To. Panjang, dawa-dawa. To. Nggih nggih. Tolibi. Mana Bang? Bang, wis nang nulis Bambang. Tolibina. Laibina. Laibati. Pun Bu. Sedekah. Sadaqallahul azim. Pun Alhamdulillah. pintar. Sesuk balen neh. Loh. Halaman 9. Kembali Bu. Iya, Ini malah Bu buka budal sendiri. Ayo Bambang. Nulis e wis ngarep dong. Derek Bu. Bu. Main dhewe nang nulis cepet. Kene tak deloke dulu tulisane apik kok. Salah, Bu. Oh iya, pinter. Tak bijine ngene ya. Sampeyan ndek ngaji halaman pira? 11, Bu. Enak, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sa'ala. Kak panjang. Sa'ala. Sa'ala. Masalah. Lukman. Nasaha. Kok so? Oh, so. Nasoha. Sago. Ho. Kok wo? Nah, Sa. Ko. fa. Fa. Sa. Fa. Ko. Kok. Ko. Sekarang nunggu kancane. Ya. Sa. Pun sedekah. Sadaqallahul azim. Bambang, foto kayak Bayu, baleni neh. Halaman 11. Wes, iki mau wis ngaji, wis nulis kabeh. Nah, terus mari dong. Musyo. Iki kene Lukman bentuk sik. Amin. Kurang lali ngono susuk kene. Iki Bu Guru arep nerangne tentang poso lan ngaji ing bulan Ramadan. Saiki bulan apa? Poso bulan poso. Saiki sapa sing poso ngaco? Tenan apa ora? Nggih Bu. Poso apa? Bayu poso apa? Kok poso? Sapa sing ora poso ki apa? Ayo. Menahan haus dan lapar. Tes, kita gak oleh maem, gak oleh iku artine apa? Poso sampeyan berbuat jelek kuwi yo gak pareng. Sampeyan mau wis pinter, wis poso, terus iki mau wis budal ngaji, sampeyan pahalane akeh berlipat-lipat ganda. Sampeyan nek ngaji ning hari-hari biasa, kuwi pahalane cuma 10 cah, 10 wis saiki apa akeh? Saiki. Sapi. Tapi nek sampean ngaji ning bulan Ramadan kuwi pahalane 700. Akeh ndi 10 karo 700? Bu, akeh ndoke loro, Bu. Siji karo 7 akeh ndi? Berarti akeh sing 700. Sampeyan iki mau wis ngaji berarti sampean pahalane 700 ping akeh iki lek sak huruf tok cah. Sampeyan muni ngono pahalane wis 700. Pun
Tentang pembelajaran hari ini tentang poso lan ngaji enek sing ditanyakan? Sapa sing takon? Lukman gak takon? Bu. Anu Bu, Bambang enanane kemu Bu. Batal apa mboten Bu? Nek kamu mboten batal kan? Bu, kemune gawe es dawet iku. Oh, ya mesti batal wi karo diincipi karo Bambang wi. Iya, Bang. Wes, bar Lukman sing tekon, enek sing tekon enggak? Bu, Lukman mang pinginane nangis piye Bu? Batal enggak Bu posone Bu? Lah apa Lukman kok nangis wi? Lah nyapa nangis? Anu Bu, kepedesan mangan jago. Awan-awan, kepedesan. Poso Bu. Kok buka karo rujak berarti? Poso beduk. Pun, iki mau ngajine pun matur, pun nulis, pun nerangke poso karo ngaji. Pun sakniki tangan lipat. Enak matuk, sadurunge matuk lunga bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil